anakmu nih.
Tes. Oke, lagu yang pertama dari Kempot. Senadyan kowe ngingat rabi soka sawah nanging hatiku tansah kelingan manis sing janjimu kuwi nglarani ati. Lanjut. Langsung Mas. Oke, lanjut lagu yang kedua.
on wong kowe wis lali ora bakal bali pari pasanawa ore kari balon lilo talakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa dikuku wong salah ora ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing bocah mripatku wis ngerti saknyatane kowe selain golek manamu dhewe oh tak tandur pari cepet kule malah suka teki proses pari basanawa urip kali balon lilo talakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa dikuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing bocah aduh mripatku wis ngerti saknyatane kowe selain golek manamu dhewe datang njur pari jebul kule malah suka teki ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing bocah mripatku wis ngerti saknyatane kowe selain golek manamu dhewe oh tak tandur pari jebul kule malah suka teki oh tak tandur pari jebul kule malah suka teki. Terima kasih. Lanjut langsung rungkat sampai pagi rasakno rungkat onte-ontean kirain kowe sing paling tak sayang bodohku melayang tega tenang tangis-tangisan rungkat onte-ontean tresno tulus ngomong tinggal tolanan
stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Selamat datang Bapak Adi Joko Suparno, monggo dikesaken enggak? Mungkin aku terlalu cinta, terlalu sayang, nanti aku so dilarani. Pancen aku iku salah, muka percaya mereka mau nyawang rupa. Saiki aku wes sadar, terlalu bodoh mencintaimu. Rugian ante-antean, kelangan kowe sing paling tak sayang. Bondoku melayang, tega tenang, tangis-tangisan. Rugian ante-antean, tresno tulus kemang tinggal dolanan. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Rugian ante-antean,
Iki pasanganku mawaraku ning tangku Iya. Supati Ya. pangajapku asil lahi
tapi dosa sotyo among tanasa dadi linduran kurang lebih 谢谢。 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udzu billahi minasy syururi anfusina wa minas sayyiati a'malina. Mahdihillahu wala mudhillalah. Wa ma yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da. Wa minas sayyiati an qalaqalakum anfusikum hayyajalitas kulun illa iha alaikum mawadata wa rahmah inna bidzalika la yakum yatafakkarun al ahya. La haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun.
para bini sepuh sesepuh ingkang agunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi-nundi saha dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu bahagya mulya saha dumateng para muda-mudi werda muda ingkang tansah sinudarsana malih atur kunjuk wonten ngarsanipun panjenengan ingkang hamangku gati nggih menika panjenenganipun Bapak Sarima dalasan Ibu Mukiyanti saha dumateng para piagung pangemban-pangembating praja kasatriyaning negari ingkang pinenggo ing pakurmatan langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama para haja-haji santriwan santriwati habib ustad-ustadzah ingkang rinten kalawan ratri tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang sampun dados panuntun kiblating panambah ingkang satuhuluring budi monggo sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun limpahaken sahostanipun taufik hidayah inayah dumateng kita sami sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa mewah karsa wonten dalemipun Bapak ingkang kirmatan pepunden kawula Bapak sepuh Bapak Sarima dalasan Ibu Mukiyanti nuli menika sampun saged netepi dharma-dharmane asepuh amiwaha suta mahargya siwi nuli menika Roro Ayu ingkang kinasih nuli menika Ayu Lestari putri saking panipun Bapak Sarima dalasan Ibu Mukiyanti binjang ingkang sampun kadhaupaken nggih ugi ingkang badhe kajenengan tukrami nggih menika Bagus Muhammad Fahbir Ramadan Idam putra dari Bapak Idam Arif SM sarjana manajemen dan Ibu Bandriyanti Idam ingkang badhe kaangkah nuli menika benjang dinten Rabu tabuh songo nuli menika 6 September warsa 2023 ingkang mapan Jalan Tinumbu Lorong 135 Setapak 2 nomor 11 mugi benjang tansah manggih rahayu sedanipun sembodo ingkang sinedya jumbo ingkang ginayuh dadi ingkang kaesti satemah dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah berbahagia pidin-pidunya wal akhirah lan ugi enggal pikantuk momongan mereka ada kagungan putra menika ingkang putra ingkang saleh menawi putri-putri ingkang salehah migunani tumraping usulan bangsa lan agama. Mboten katelepen selawat serta salam kunjuk wonten ngarsanipun menika junjungan Nabi kita. Nulih nika bagi Nabi Agung. Nika baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan ingkang dipun akui umatipun sak mangke wonten yaumul kiamah amin amin ya robbal alamin. Para bini sepuh kakung mewah putri ingkang satuhu bagya mulya ngaturaken sugeng dalu lan ugi sugeng lelenggahan kawula aturi lenggah ingkang kanthi mardu-mardikaning panggalih hambok bilih Bapak Sarima dalasan Ibu Mukiyanti ngaturaken papan saha panggenan lan unjukan saha daraharan kirang nuju krami kirang
samukawisipun kula saestu sulih sarira dumateng panjenenganipun Bapa Sarima dalasan Ibu Mukianti tansah matur suwun ingkang kathah hambuk bilih papan so panggenan kirang jukrami saestu Bapa Sarima dalasan Ibu Mukianti tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Panenggah pertama saya ngaturaken sugeng daluan sugeng lenggahana mbok bilih kula paring lelipur sak mangke kirang regeng lan gayeng lan kirang nuju krami lan kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kula saestu pribadi Bangjo nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi panjenengan sami kang sampun saged marak sowan ngabiyantara wonten dalipun Bapa Sarima dalasan Ibu Mukianti dadosna amal kesananipun. Mugi-mugi tansah dipun paringi sehat wal afiat dumateng Gusti Allah pikantuk rahmat saos Gusti ingkang berbaning dumati. Mugi-mugi satemah panjenengan sami ing dalu punika saged makembal ing mriki tansah dipun paringi rahayu. Perlengah pertama sedaya kawula badhe mawiti lelipur dumateng sedaya kanthi lelagon ambek bilih sak mangke kawula marak sowan abiyantara matur nggadahi kekirangan saha kalepatan saha kirang subasita saha kirang meranani penglipan lan kula saestu sak rombongan campur sari nyuruh kalis entertainment nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Nuwun-nuwun badhe kula hambuka pagelaran campur sari sedaya menika monggo kanthi waosan umul kitab menika surat Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara para madya ngantos wusana mboten wonten alangan satunggal punapa. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Karena butuh ya karena syaitan idina syaratul mustaqim syaratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim dolin. Amin ya rabbal alamin. Monggo senangan kita bukakan lagon pepeling mugi kula panjenengan sami tansah eling dumateng Gusti Allah sehingga kula panjenengan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine kana saji elenge wis wayahe padha nindakake aten wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat tadi Mbak Supatmi nandai agama Mbak Siti lima waktu kudu tanasa dicoba nanti istiqomah lan sing tumainah joget dong goyang kuwi sampurna yen berjamaah Salat saya tinggal ketindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahate aja sembrono iku perintah agama ning donya wong sedelo
terus yo. luwih sempurna Ha. berjamaah Subuh luhur lan asar salat saya tingedo ake tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate yo. aja sembrono iku perintah agama elingano ning donya mung sedelo saben akal asasi kuwasa yen bareng bisa munggah swarga Terus musik jagung luruk ayo hey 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 ho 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 ayo Mas Dana bisa enggak yo ho ho ha ha hey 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 ha wis waya esuk jagone kluro rame suarane pating kemrusuk aduh senenge sedulur tani bebarengan modhonan derpari soningin nyular Dolan parane manuk ing oce ono wit-witan ate cemrui seneng atine katon asri donya saisine hey ketuk lanjut yo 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 Mas Bejo sini bosku Bapak Haji yo ha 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 yo ha yo sore-sore padang bulan hey ha ho a ho ayo yo kanca hey ha ho a ho yo rame-rame do kegocekan kai-kai rembulane ha ho a yen ho disawang kok awe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore ketuk asale saka tenan lontong ngantuk iku tandane apa alah-alah ketuk asale saka telo yen ora kepethuk atine dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji aku mangkono jaja Nun nggih para tamu sedaya sampun kawula bika nika kanthi lagon pepeling mugi-mugi kula sami tansah eling kalih Gusti Allah. Mugi ingkang marak sowan wonten ing mriki dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghuni-penghuni surga semua. Amin ya rabbal alamin. Artisnya 3. Tapi yang satu masih di rumah sakit perut mencret. Sebentar datang tidak lama. Ya oke. Nanti ada kita undang artis kita dari Kota Makassar itu Mbak Lisa. Lagunya sudah pesan yaitu Ikan Dalam Kolang.
Ya, ya sebentar juga kita andang. Atau duluan mana? Mana Mbak Lisa dulu? Ya nanti ya sini. Ayo disepot Bung. Ya nanti spesial Bapak Haji Joko Supano sebagai selaku ketua Paguyuban KPB. Saya ucapkan banyak terima kasih hadir dan serta jajarannya dan juga kepada Bapak Haji Mansur. Bapak Haji Mansur Baco. Terima kasih bosku. Terima kasih dan semua yang hadir, khusus semuanya yang hadir kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ayo mana Mbak Lisa, tadi sudah pesan sebelum acara dimulai kita undang lebih dulu untuk tidak mengurangi rasa hormat. Selaku sebagai juga tetangga tuan rumah dipersilahkan. Suara yang begitu merdu sesuai dengan suaranya, tidak lama lagi dia akan merit dengan anggota militer dari Kesatuan Yon Armet. Wah luar biasa. Sini dong. Kenapa malu-malu Mbak Lisa? Ikang dalang kolang. Ayo Mbak Ika, mic-nya dipegang dibantu. Ini suatu menghormati luar biasa bahwa dia ini yang suaranya begitu merdu. Artisnya kotakan dia, ini dia. Wah cantik, putih, bodinya bahenol. Luar biasa ya Mbak. Mbak ini dipegang mic-nya ya, menghadapnya ya itu. Ikan dalam kolam. Siska. Siska, tolong kesini dong. Belum nyanyi kok keringatnya sudah kayak orang mandi. Oh di sana joget. Iya, luar biasa. Mana Mbak Siskanya? Oh juga Batalak Gumbang juga di. Tenangkan dulu Sini. airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada Iya, goyang dong. janda berpirang. Weh, janda berpirang. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Wasik. Ayo, goyang dong. Hei, ya, hei, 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 ya, yo. Jangan jangan dulu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Janganlah diganggu. Alurnya senyum, tandanya hatinya malu. Ayo joget sama artisku ditemani. Iya, ayo joget. Mbak Asri temani dong sama Mbak Lisa. Ayo. Yo. Mbak Lisa menghadap ke sana syutingannya dong. Iya. Bila ingin melihatkan di dalam Jos. tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama
Siska, ayo Citra, tambah Citra, lagi Siska. Citra. Oh Cika, mana yang namanya Cika? Ayo maju Cika, tidak usah malu-malu. Daripada karaoke di kamar mandi, ya di sini gratis. Kasmaran, oh masih malu ya, nanti lagi tidak apa-apa kalau malu. Oke, terima kasih khususnya kepada adik-adik kita yang sudah menyumbangkan lagu yang suaranya begitu merdu. Suara emasnya sudah keluar satu demi satu, ini baru masih sore belum malam. Ya, sebentar lagi akan mendengarkan sebuah lagu-lagu danduknya koplonya Indonesia. Ya, langsung saja kita undang, yaitu sebagai ketua, yaitu KPBN Kota Makassar cabang Sulawesi Selatan, yaitu Bapak Haji Joko Suparno. Dipersilahkan disebut. Mas Antok siap-siap habis ini Antok. Monggo Pak Haji. Nggih, sugeng rawuh para tamu. Kula aturi ngunjuk tawidaharan ingkang sampun sumadyo ing pangarsa panjenengan sami. Kadang-kadang kula anggota KPB sugeng dalu. Selamat malam. Ya memang tempatnya ya begini, dimaklumi. Esemu Mas, senggel sih deh ya. Tak senggel sih. Lagi seneng senggel ini. Kalista. Kalista memang oke, campur sarinya Indonesia. Monggo Mas. Ipo bunga ing ati jamane antuk nugrahan Gusti
sepuh kula Bapak Sumarno, Bapak Kasino. Kadang kula saking gua pun tebih-tebih iki mriki. Alhamdulillah. Iba bunga ing ati jamane antuk nugrahan Gusti. Ora mung jroning impenku bisa nyanding kangenmu cahayu. Boten kesupen kadang-kadang kula Mekarsari ingkang sampun nggih menika ngladosaken mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat wal afiat, bantu kalih Bapak Sarimo. Monggo salajengipun tambah Pak Ji, monggo setunggal malih menawa malih. Matur nuwun dumateng Pramuladi grup Mekarsari yang sampun langsung ya nduk Eka. Pasugoto. Monggo dipun unjuk sedaya mawon nggih sawontenipun. Kamon Eka nggih Eka. Ing dalu menika nyantai mawon. Udu. Nggih monggo menapa Pak? Lagune nembe dipikir niki. Iya, tak apa-apa. Nggih. Sing iso wae. Nah, Enggal katresna Mas Sapung. ninggal katran mangko monggo. Dumateng Mas Manto, mangke siap-siap pun. Siap-siap nggih Mas Manto. Ya, video syuting Trisno. Semoga lancar barokah. Nangis sakjroning batinku
nono tak enteni nek pucuke tresno balom nangka bebasane mung katon sliramu wae. Ojo lali pawalengku kan satya satu tak enteni nganti saelingmu yo Kalista Nangis sajroning batinku nalika sliramu aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. tersuwun rena langi muka-muka pasti dijabai saka panangan bokani bisa kumpul kaya doe ngene. Daun nono winda nono tak enteni nek pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Ojo lali pawalengku Ya, terima kasih. Nggih, matur nuwun dumateng Bapak Haji selaku pangarso KPBN Makassar. Nggih, saderengipun kula nyuwun ngapunten. Napa? Oh nggih, mangke kula. Saderengipun kula nyuwun ngapunten niki wau kalian Bangjo nembe wonten tugas ingkang boten saged ditinggal ya menika kawula ingkang banjel sekedap nggih. Saderengipun ngapunten nggih soalnya nggih niki nggih gradul-gradul nih. Monggo Mas Sumanto dipun spot Mas. Kunjo dumateng sedulur KPP ingkang tembe dugi monggo langsung datang wingking. Monggo. Sugeng rawuh Mas, mugi sehat selalu. Nggih monggo langsung datang wingking. Monggo Mas Manto satset ngono lho Mas. Wong jam mlakune kaya Ndorowati kok piye ini. Monggo.
Salim sih. Ya cocok kicing miring ya ape monggo. Nyuwun lagu menapa Mas? Lagu wajib Nggih, ibu. wonten payunan lagu balen. Balen oh nggih. Kangge Mas Jelani kan. Loh, Mas Jali ki napa kok balen? Ngapunten wong kula mung dijawe lho. Oh, ngoten Mak nggih. sedhik ngeten. Monggo Mas Abang balen. Nggih, mugi Mas Jalani mirsani nggih. Monggo Mbak Eka. Sugeng midhangetaken Mas Jalani. Wonten sawirane 50. Matur nuwun. Pundi sawirane? Oh, kula kan mriko. Asik. Kula meluncur le, Mas. Tes. Loro karo lungiting asmara. Kita oleh balik kita Mas ya. Enten dawuh niki Mas Sumanto dereng ngadus. Napa nggih, Mas? Bareng Jepang wau. Oh, ngoten. Ing Jepang niku dereng matus niku wau. Oh, nggih. Bandara langsung mriki. Oh, ngoten. Yo. Enten pantun niku mau, Mas. Napa niku, Pak? Pantun. Nggih. Jenengan mang pantun riyen kula ing Bali. Alah kula saged pantun. Oh, ngoten. Tuku duren nang Cianjur. Oh. Dipangan nang Madura. Kene wis kepatut ajur. Ditinggal lunga. Mas Jalani mboten to? Monggo lanjut. Nggih, katur dumateng para tamu. Kula aturi sabar nggih. Nggih. Mas Yono, mboten enten rencang ya? Monggo pinarak mriki. Jenengan mriki. Pagi mandi wajib. Mau jalan wajib mandi. Tadi mandi lagi. Sabar sahabat Toro. Yang penting tenang. Ini gua hapur artis ya, kira ketularan. Tekone bojoku lho ping 5 aku mandiku. Monggo mendekat saweran. Ayo, iya. Ayo Mbak Eka. Monggo Mas Jalani sapa rawuh kalau dari bidang taken menggakan skeco. Ayo Nduk, golek duit Nduk. Wis ana sawerane 50.000, matur nuwun. Jane aku wis Ono apa Mas? wis rong taun lawase ora ketemu.
nggih, monggo. Imbo siji ya. Imbo siji. Ganti artise. Matur suwun Pak MC, Pak Gimin Sogol.
Nggih, matur nuwun dumateng Pak Manto ingkang sampun. Oh, kelingan penak rasane. Ayo nduk katur kagem Mas jalani lungiting asmara dikatur. Soalnya pun enten sawerane, mungkin tak gawe gelo. Monggo nduk. Dumateng derek KPB monggo. Cek cek. Sing ajeng nyawer nggih mriki. Kemurup kok. Oh, panas kok, Mas. Ayo Mas katur lungiting asmara.
Nggih, matur nuwun. Mboten dados menapa. Niku naming pripun getaran dadine kayune ceglok. Horek. Horek to. Saking sone ya gedhe ya, Mas. Nek ora apa-apa nggih, Nduk, nggih. Nggih, nggih mekaten lelagon lungitin asmara sampun paripurna. Nggih kula kepareng matur mewakili saking ingkang menggugati dumateng panjenengan para pinispa. Para lenggah, para ibu-ibu, sumangga panjenengan dipunaturi dahar sakwontenipun saking keparingipun Bapak Sularmo. Sepindah malih dumateng para bapak-bapak saha ibu-ibu, sumangga kawula aturi dahar ingkang sampun cumawis wonten ing meja. Sumangga. Pas mangan pas bose nyampe ya sate yo rapat wong arep ngono. Nggih, sepindah malih dumateng para pinispa, para lenggah, monggo kula aturi dedaharan ingkang sampun dipun tata dening panitia. Sumangga. Wis sak iso-iso ya. Yo. Yen niki wonten pamundutan saking Mas Gethuk Wiyono nyuwun lelagon garwane wong liya. Wau dalu nyuwun kalih kula. Mangke dalu Pak nyuwun lelagon garwane wong liya. Mengki badhe nyawer 50.000. Ayo Mas, katur Mas. Dumateng para lenggah sumangga sugeng menikmati hidangan yang telah disajikan.
Jemblegur. Video terus syutingnya ya si resik. Bening Jenenge apa ta, Nduk? Trisno Studio. So Trisno Studio Production. Gambare Bening, Bening murah, tur sing duwe yang ganteng. Dadi nek keling seneng ya. Iya. Aku sampean ya arek nangkep, Pak, Nduk. Ya, apa Iya, Pak? arek wuh tetak meneh aku. Oh, jemblenggur gitu. Lah, iya. Ayo Nduk lanjut, Nduk. Neng apa La, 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 la. seko tinggal aku Eh, ah. hatiku karo degustiku lonyoan ngapura. Kehidupan itu baru lengkap. Laturi dar sawenipun ya. Sinambi midhangetaken lelagon garwane wong liya. Iya, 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 iya. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani Apa Pak? rino wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Nanti yang sepisan ketemu. Buka sini. Ah. Tresnaku rina wengi tak jak lugu ngarep-arep sok kapan ketemu. Ayo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara Bu Pri monggo kula aturi dahar sampun selo ngene monggo ingkang enten wingking ingkang derek dahar monggo kula aturi dahar sawontenipun nggih sinambi midhangetaken lelagon ayo wis Mas jenengan rin ayo Nduk Neng apa sing kamu tega meninggal aku Bang, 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 bang. kaya tak bisa Coblok, coblok. hatiku ngerok-ngerokno degustiku lonyoan ngapura. nggih makaten garwane wong liya sampun paripurna monggo ingkang badhe dereng dahar kawula aturi dahar nika lajengaken lelagon napa Mas sing apal-apal wae Nggih niki wonten pamundutan saking Ibu Priyono nyuwun kangen ing ati konjuk dumateng sedaya sedulur KPB ingkang dalu menika rawuh wonten pidalipun Bapak. Nggih Bapak Sularno. Monggo. Monggo Mas Rizal langsung kemawon. Dahar mboten napa-napa. Ayo Nduk.
suwe lawase kowe lunga ora pamit aku dowo ngayu bepujanku ati susah mung kangen sliramu Bagus bepujanku ora beda rasane atiku awak longgar bisa turu wayanganmu ngeridu atiku monggo bapak Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani tamune saya bengi saya akeh lho Nduk lho ya monggo ingkang nembe dugi klauturi dahar sak wontenipun nggih ayo Nduk lajeng Nduk Ojo sumpah bagus tresnaku iki ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisiku monggo Mas Tonggo joget Cik iya iya video syuting Tresna Production hebat lumayan ya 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 sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu bepujanku ati susah mung kangen sliramu bagus bepujanku ora beda awak longgar bisa turu wayanganmu ngeridu atiku Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Nduk, iki kowe lek disorot kok gur ngisor ngulu wae iki piye tukang syuting iki? Weh, tukang syuting. Sing disoroti aja nggon ngisor gulu wae to ya. Lah, kurang dhuwur iki. Lho, lek iya to? Oh. Iya, Nduk, ngisor gulu mau. Oh, iya to? Iya, tukange anu milih iki. Ayo Nduk langsung, Nduk. Ojo sumbelan wong bagus asisnaku ora suwe aku bali
Monggo. Lajeng kemawon ingkang nembe dugi kula aturi dahar Mas. Mas ganteng-ganteng nggih. Nggih, sugeng rawuh Mbak Yuni, monggo kula aturi dahar sawontenipun. Nggih. Nggih, niki wonten pamundutan malih saking Mbak Patmi nyun lelagon napa Mbak? Bojo loro. Oh nggih, bojo loro. Sisi mboten telas, ora apa-apa. Oh ini wonten pamundutan oleh Nduk. Mbak Patmi nyuwun bojo loro. Oh nggih, jane bojo serep. Bojo loro Mas, monggo katur. Monggo kang badhe nyumbang lagu kawula aturi WA wonten kula. Nomor WA-ne wonten ngisor niki lho. Wonten niki. Niki le. 081 357 359 439 atas nama Mas Sogol. Monggo ingkang badhe request lagu. Kula nyulai Bangjo niki, Bangjo nembe wonten tugas negara. Bang Simon. Kula terus keco. Ririn niki bojo loro katur dumaken Mbak Patmi. Ayo Mbak Patmi, monggo mriki Mbak. Mau duet Mbak Patmi. Monggo mriki. Ingkang badhe request lagu. Dateng HP kula, monggo. Mas Pajar, monggo Mas Pajar. Lagi. Mas Pajar pundi? Asik. Siramu matrabiso turu andong tresno uga andong Waktune nganti Nduk. mikir butuhe Oh, mikir butuhe. mikir belanjane jare saiki bingung datine Piro badine Nduk ditum? telung dino mulai mrono telung dino bali mimpine aduh kesele sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya
Iya. Panggilan buat Pak MC. Tas sih suaraku kurang penyanyi orang penyanyi profesional. Istri yang ku ceraikanlah ya ora bales. Bagus. Iki khusus para Pak RW, Pak Lurah semua. Tanpa terkecuali jandaku. Istri yang ku Minum dulu. Ya. Wes. Pemanasan. Nah, neng. Basah nih. Pemanasan sih. Istri ya. Alah, dah toh. Wes dulu nah. Medeni bocah. Ya. Istri yang ku ceraikanlah menangis di tengah hari. Selamat nih. Terlanjur basah wes. Terlanjur basah kipas nih. Terlanjur basah ya sudah. Lepas baju kalau jangan ya. Bahaya. Sensor. Oh iya cepat. Oh, jangan lama-lama. Tak. Terlanjur basah. Jangan dilepas. Iya bukan nih. Iya bukan.
gedeknya metode. Oke, terima kasih. Selamat datang kepada Bapak dan Ramil Bapak Agus. Dipersilahkan Bapak Agus untuk siapa? Oke. Nah, selamat datang juga. Oh, ya. Oh, ada yang request lagu Ojo dibanding-banding ke? Ya, atau mau menyanyi sendiri, Mas Gimin? Oh, spesial buat siapa request? Mbok Muryadi mohon izin pimpinan maju ke depan di spot pung. Ya. Mohon izin Bapak pimpinan Bapak Muryadi. Ya, mohon izin Bapak pimpinan dari Kepolisian Satlantas di Polda Sulawesi Selatan dipersilahkan untuk maju ke depan. Oh, cuma request ya. Dan juga kita ucapkan selamat datang para tamu hadirin undangan yang berbahagia. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa berkah dan restu kepada kedua mempelai, insya Allah menjadi keluarga yang samawa, sakinah mawaddah warahmah, berbahagia dunia dan akhirat. Habis ini Mbak Supatmi dan Mbak Siti request lagu Rondo Kempling ya. Ayo ojo dibanding-bandingin dulu, spesial request dari Bapak pimpinan Bapak Muryadi. Semoga selalu diberi kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan selalu dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Artisnya berdiri semua. Jangan cuma duduk, tidak saya bayar nanti kalau cuma duduk. Ayo. Dan berjoget Mbak Eka. ABG atas bawah gede. Wah, serole. Berdiri tidak pakai lama sini saya. Digoyang yang mantap. Asik. Yang mau berjoget dipersilakan berjoget. Spesial 2 buat tuan rumah kepada Bapak Sarimo dan istrinya yang tercinta. Semongko. Iya, Mas Bang Umar di sini bosku nyanyi. Mana Bang Dodi, mana Sones, Abin Mas Supri, mana Bang Sanes. Halo bosku, sudah lupa saya. Ada janda 2 ini. Ayo Mbak Eka, goyang Mbak Eka. Janda 2 tahun. Hei. Wah, asik goyang. Hei. Hei. Ha, hei, ha. Ho, hei. Don. Goyang dong. Mbak Citra Rungkat, silakan sini. Wasik.
Oke, Mbak Eka jangan berhenti dulu. Ini ada request dari, ayo agak kepanjang sini. Mic-nya yang anu ndak ada mic. Oh sini sampai. Itu saudaramu diminta lagu apa? Mbak Supatmi yang punya kampus Umi. Ngene wis. Oke nih ora apa dia. Lagunya apa Mbak? Rondo Kempling atau duet sama yang lain? Atau cuma request Mbak Siti lagunya apa? Rondo Kempling. Ini Apa lek nar lagu ini lek? bidadarinya KPBN Nusantara. Mau menyanyi toh Rondo Kempling? Duet sama Mas Sutris sana. Habis ini Mas Supri. Ayo Rondo Kempling Bung. Siapa yang mau wakili dipersilahkan. Maju ke depan. Mas Bejo. Gede ke Wicamat. Mek Putong gede ke. Teai. Iya. Malu sama suaminya. Oh suami malu. Enek bojone Nggak nang apa-apa. Hiburan. Hei, ayo. moh. Ndak pundi Mbak Patmi bagi tindak pundi Mbak Siti katinggalen tindak wae ora numpak taksi Taksine mogok. dhewean apa ora wedi timbang nganggur mangke kula rencang monggo Mbak Eka Gleresan goyang bokonge Mbak Eka Blengane kata rata kabutan. kabutan ya Mbak ya Ayen purun inggal-inggal ngrencangi. tekan omah mangke kula keloni Dia enggak mau. dia enggak mau malu itu wong lekan golek momongan Oweng. niki blonjo napa Mbak Yu padhe pindahan Ampun gelom. ora gelo aku Ampun kuci. ora kuciwa Mbak Eka Rondo anyaran ditinggal. sakno awan lunga blonjo nang pasar pahing Oweng. rawat rondo kanggoku yen bengi penting Neng Semarang Mas. Mbak Siti nyanyi dong Aja suwe. ayo Yo ben rondo dijamin kampling. kempling Mas Naryo rondo ning isih kempling iya hei Kowe iki padunar nyedak iya nak nyedak nang Arep kene. gawe Mbak Siti. Lho, tunggone mudeng aku ngarepe. Ya nyedak rondo Mbak Petmi ya wasik Yo. ndak pundi Mbak Siti badhe tindak pundi Nang ndi Mbak Siti? dekati ngaren tindak wae ora numpak taksi Ora nek duwite. dhewean apa ora wedi timbang nganggur mangke kula rencang yo Gleresan Mas. apa ini Mas Suraya siap hei ha Kata ratu kabutan. Mas Mari monggo Yen Pak Elis monggo inggal rencangi. Takkan ngomong mangke
ngapusi. Mata Mbak Siti. Aja ngapusi Mbak Siti. Arep mijeti. Tobe. Wong lekan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun gelong. Ajeng blonjo Mbak Siti. Sampeyan ampun kucing. Kula rondo anyaran kaloro-loro. Yo. Awon-awon lunga blonjo ning pasar Pahing. Aweng-aweng. Bawan rondo kanggoku yen bengi penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting. Aja Malang biar randa tahan penting. Apa tenan Mbak? Tenan to. Iki janda tangguh. Allah lah wewe patune wewe. Mbak, ya aja anu Mbak. Iki janda paling tangguh, cantik, Ya. sabar, Heeh. wonge nrimo. Wih, sapa sing duwe? Nek kaya Patmi ngono rondo ra suwe ya ngayune rem rebutan. Kenek Mas Naryo dhisik dhewe. Mas Naryo Mario bagus iki ya playboy jane. Ana sunder. Ning penampilane hebat wong wedok ya trenyuh, raketan kaya. Mohon izin Pak Agus, mana tadi Pak Agus? Siap, mohon izin dan selamat malam. Siap izin dipersilahkan walaupun satu buah lagu. Kita menghormati beliau. Mohon izin Bapak pimpinan juga. Siapa? Penyanyi ini ya, penyanyi ini guloro sesok jek awan kesel. Liane ayo siapa sing pengen nyanyi. Kali setahun untuk sampean semua. Enggak apa-apa. Mas nyanyi. Suraya. Habis ini Mbak Citra. Lagunya Rungkat. Ayo Mas Suraya dulu maju. Monggo Mas Suraya. Dan juga selamat datang semuanya khususnya kepada anggota KBBN yang sudah hadir. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya. Semoga makin guyup, makin rukun, makin ngeremboko. Pokoknya masalah kendala kecil-kecil soal biasa. Sikat bro. Yang macam-macam pasrahkan Bang Jo. Sikat habis-habisan. Yang penting mau merusak organisasi, saya kasih masuk di got semua. Izin dan dipersilahkan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Wah, ini saudaraku juga alhamdulillah sudah datang. Bagaimana Bang Rizal Grand Set? Mantap. Pokoknya jangan pulang dulu, ini yang punya acara saudara kita. Mosok langsung mau ditinggal pulang kelencing sepi kayak Mas. Iki lagu sumi-sumi biasanya kok sih. Sumi-sumi pancen ayu. Walah iki Yohanes do bali campur sari ya ndang kukut wae iki. Wah, Mbak Sumi Anggres mudah aku wis males sih. Ah, sing marah ora semangat iki. Kayaknya yo. Kebelet. Iya. Masalah pun bosku. Oh iya, siap. Mas Naryo. Mas Bejo. Mas Naryo mulai Mas. Mas Bejo. Dek awakmu mrini yo. Ning endi Mas? Nyedao ojo adoh-adoh. Mepeto sak titik
Campur Sari New Kalista. Iki piye dadine wis kadung kaya Koyo piye Mas? iki wis mentol nyengkal kaya jepit Sing endi? sandal. Apa kuwi? Gak fokus toh. Marai lali Sri. Kowe iki gak fokus kok. Suwe ra duet karo kowe iki ngendi kowe tambah ayu. Wah, kowe ngene aku. Loro no. Tenane. Ayo Mas Tongko, digoyang Mas Tongko, ayo. Tambah lagi Mas Royo, ambil Mas Supri, siap-siap. Iki piye dadine wis kadung kaya ngene iki wis mentol nyengkal kaya jepite sandal wis musel-musel nang jero suwang. Asik. Walah, kowe ngene wis boleh. Walah, loro no. Asik, gayeng nih Mbak Yuni. Tari owi. Ayo tambah meneh. Bang Jo, Yo mumpung aku tambah. ngajak, tak tambah Bariki sitok. Mas Supri. Yo lanjut. Terminal Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi. Mbak Eka jumeneng, ayo cayu. Madiun Ngawi. Ayo grup KPB. Joget semua. Untuk menghilangkan rasa capek, lelah, lesu, kurang tenaga, langsung saja maju ke depan. Yen aku kangen Mbak Ika, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompet. Ayo Mas Supri. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Wera kroso tak batin saben dina, ora bakal ilang fotomu
Masukkan. Oke, you ready? Ngadeg masukkan. Ayo pasukan joget. Oh ya. Nah, ayo ngadeg. Nah. Rock it, put it just like that. Will the baby put it on? Asik. KPB, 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 KPB. Cocok Mas Danang. Yo. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglaleke. Biyen duwe pacar anake padukiran bakul kecil. Ayo Mas, getuk. Asik. Ayo Mas. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglaleke. Biyen jamane semono koe janji karo aku nanging nyatane koe ngidani janjimu. Wes enek sing apik pokoke. Tenggo dalem Ora kadoa. penyanyinya Ora dasteran. Yen aku kangen karo sliramu. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus fotomu ning HP-ku. apa kowe ra ngrasa tapanin saben Gak ngerasa iki bae Kak. ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Tenane. Apa kowe ra ngrasa tapanin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning endi. Asik. Hey. Mas Supri. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglaleke. Biyen aku duwe pacar anake padukiran bakul kecil anake Semangat tenan ya Mas. Terminal Madiun
Supri. Ayo Mbak Sawi disebut dong, ayo. Belum makan dipersilakan makan. Yang berdatang tolong dipersilakan. Oh, jadi pindah. Mas Suraya matur sembah nun. Mbak Sawinya mana? Ya lagunya apa Mbak Sawi? Mana? Mas Supri. Kalau udah ada Mbak Sawi tidak mau Mas Supri. Langsung maju Mas Supri. Supri ayam. Habis ini baru Mbak Citra. Lagunya Rungkat. Oke. Habis ini ke sini Mbak Citra. Ini artis handalnya di Jalan Kandia. Nah, itu luar biasa orangnya cantik. Wah. Ya, ayo Mas Supri baru Mbak Anu. Habis ini baru Mbak Citra. Singkatannya Citra Cinta Tanpa Rayuan. Wah. Iya duet, duduk sini. Ini duduk dulu. Oke, selamat Ya, malam duet semua. Mbak Lisa sebentar. Cek, cek. Ini yang punya pasar terong penjual ayam potong. Murah meriah, harga promo. Menangis pilu hati ini, Wasik. sayangku akan tetap abadi Sakno, sakno. akhir masa kau ku nanti. Hanya dirimu yang ku cinta. Sumpah mati bukan maksud di hati. Mana pasukan joget? Untuk meninggalkan dirimu, oh Siap-siap ya Mbak Citra. maka pergi karena janji. Usah kasih engkau bersedih. Cintaku suci hanya satu untukmu. Ku percaya padamu kasih, ku akan menunggumu. Demi kamu rela ku berpisah. Meski sekian lama kita takkan bersua. Pergilah kasih, usah risaukan ku yang menanti. Sungguh berat hatiku meninggalkan dirimu kekasih. Air mata berlinang bukan kembali kepada dirimu. Ayo goyang Mbak Kopi. Setiamu takkan ku duakan. Hanya dirimu kasih Satu hati sampai mati, senjata terganti. Cek, Cek cek cek. abot. Enggak nama. Cek, cek, cek. Cek cek. walau menangis pilu hati
Sungguh berat dirimu kekasih, air mata berlinang ku kan kembali kepada dirimu, setiamu takkan ku duakan. Hanya dirimu akan terganti. Semoga kau Dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. hanyalah dirimu, kasih satu yang ku sayang akan terganti. Semoga Kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Ya oke. Diselingi dulu artisnya Kota Makassar, yaitu Mbak Citra yang dan Mbak Lisa. Rungkat berdiri semua. Habis ini nanti masuk free lagi. Tepung kanji. Rungkat dulu. Berdiri semua, rungkatnya di sini. Habis itu kasmaran. Iya, rungkat tadi sudah mulai request. Ganti apa? Ya kasmaran. Tadi bilang rungkat, setelah maju bilang kasmaran. Yang bener yang mana ini? Oh, dua-duanya enggak apa-apa. Saya kasih bonus buat Mbak Citra. Iya. Ayo berdiri Mbak Lisa, ditemani di syuting ini juga live streaming. Biar sampai di luar negeri dia tahu semua. Keluargamu yang di Kalimantan, di Jakarta, Indonesia, dimanapun ada. Lihat aja sini ya. Pokoknya tadi sudah pesan, kalau enggak mau ya sini. Nanti dibantu dengan artis saya. Itu mic-nya dipegang. Lagunya apa? Kasmaran. Ya. Wasik Wasik bersama Kalista. bersama campur seni Indonesia New Kalista. Sini Mbak Citra. Goyang dong. Goyang dong. Iya. Margoya. Hei, ya. Hei. Wasik. Ya, ayo. Hei, hei, hei. La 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 la. Eha. tatapanmu, senyumanmu tiada pernah aku lupakan. Asik. Bisikanmu, suaramu merdu merayu menggoda. Tiada siang, tiada malam, raut wajahmu selalu terbayang. Beginilah oh rasanya apabila sedang kasmaran. Ayo joget. Jatuh cinta berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Jatuh cinta berjuta rasa, ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Mantap. Hei. Margoya. Gue Rani, goyang tuh. Bareng ke, goyang weh. Lisa,
Marilah oh sayangku, jangan kau jauh-jauh dari Asik. dalam irama Wasik. Mana Lisa? senyumanmu. Lari Lisa. Tiada pernah aku lupa Woi. bisikanmu, suaramu Lisa lari. merdu merayu. Mari kita goyang. Jatuh cinta berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Semangko. Berjuta rasa, Semongko. ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Kasiska. Goyang sampai bawah. Asik. Bersama Kalisa Musik. Kita panggil Mbak Lisa. Tolong kesini dong. Jangan malu-malu ah. Mari kita goyang, woi. Kemarilah Asik. oh sayangku, Eha. jangan kau jauh dariku. Wasik. Eha. Bersamamu dalam irama yang syahdu, tatapanmu, senyumanmu, tiada pernah aku lupakan. Bisikanmu, suaramu, merdu merayu menggoda. Ini calon-calon artisnya Jatuh Kota cinta Makassar. berjuta rasa, Heboh digoyang dengan ada Mbak rindu Citra. bila tak jumpa. Ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Tak berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Jatuh cinta berjuta rasa, ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Oh asik. Oh asik. Musik. Bersama Kalista. Mana Lisa? Katanya mau nyanyi rungkat. Mana Lisa? Rungkatnya mana Mbak Lisa? Kenapa sembunyi kok? Lari dari kenyataan. Rungkat. Mana ki? Apa lagunya rungkat? Rungkat. Oh ya, rungkat Bang ya. Siapa yang mau nyanyi? Ica. Mana yang namanya Ica? Bumi makin panas. Ini rungkat dulu baru bumi makin panas. Mana dulu Lisanya? Rungkat. Iya Lisa, Lisa. Ayo, Lisa, mana Lisa? mana Lisa? Bersama tamu Rungkat. Atau Mbak Citra lagi mi rungkat katanya dua biar mi. Ya, sini berdiri lagi. Cepat. Sudah disusun musiknya itu? Sudah disusun tinggal anu tunggu. Mana cepat sudah itu ditinggal menyanyi itu sudah disusun. Yo, mulai yo.
Sari Kalista Musik. Yang didukung oleh video Sony. Masih bersama campur sarinya Indonesia. Yo, Kalista. Bukan. Tresno tulus ku mong dinggo dolanan, stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Okay, in unity. Will the baby put it on? Wasik. Are you ready? Mungkin aku terlalu cinta, Cek satu. aku terlalu sayang. Aku Bersama Kalista Musik video Sony Tresno. Sekarang kembali ke laptop. Lagu Jawa kembali, nanti diselingi lagu-lagu Indonesia. Sekarang ada request dari Tuan Mah, yaitu Itan Ribolo, didengarkan dengan artis kita yang tidak asing lagi, yaitu Mbak Ega Sanjaya Lopez. Bokong gede. Yang bokongnya gede, ABG atas bawah gede. Mbak Ega Sanjaya Lopez. Ayo Itan Ribolo, lagu Makassar yang lagi viral.
Sekarang Bang Uci akan kita undang habis makan. Ini artisnya juga Ancila Ricci. Asik. Bersama Sampur Karika. Bersama campur serinya Indonesia. Bersama Yo. Kresno. Kalista. Habis ini Mas Sang-sang siap-siap lagu Jawa. Bersama Campur Sari Yung Kalista Indonesia. Video Soden Kresno Setio. Bakatnya luar biasa calon-calonnya.
artisnya handal kota. Sekarang kembali lagu Jawa, yaitu lagunya Podang Kuning. Ya Mas Sang digoyang semua. Lagu kembali ke laptop, lagu-lagu bernuansa klasik lagu Jawa. Nanti akan diselingi lagi lagu-lagu nanduk-nanduknya kota Makassar. Oke, ayo digoyang. Jawa-jawanya goyang KPP. Yo, ho, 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 Cek satu. Wasik. Goyang. Hey, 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 so awan ngomong Ayo Ji. kerasan. Ayo Ki, kaluyuran anggole. Mubang miter anggon ku goleki ora krasa eso awan ganti wengi yo Masang sa hey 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 ayo Mas Sang digoyang. Mana Mas Sang sini dong. Mbak Sawi sini dong. Hei. Ben kayang lo. Yo. Ojo ngece. Podang kuning agawe pikirku kok siletir tak salah kendaman bunga yen lakon nyanding selera bersama Kalista. Mubang miter anggon ku goleki ora krasa ganti wengi yo Tak
Ya kita undang Bang Uci. Lagu daduknya Makassar, lagunya Romai Rama. Mana Mbak Uci disebut Bung? Uci, iya mana? Uci adiknya Dedi, kakaknya. Yo. Mana Mbak Lisa sembunyi? Jangan sembunyi dong. Ya ini perkenalkan adiknya Anci Larici Kota Makassar. So ini dia lagu-lagunya kembarannya dah. Ganteng orangnya tapi masih muda, giginya baru lepas 3. Kalau ketawa kayak bayi. Lagunya apa bosku? Penasaran. Penasaran. Nextnya senior tangan. Ini semua bisa ini. Campur yang duet aja yang duet. Yang duet apa pertemuan ribuan. Kandas beng, kandas beng. Kandas. Oh kandas Bung. Yo kandas beng. Mana yang mana pilih? Sembarang, sembarang. Mana yang enak kalau di rumah? Tunggu jangan sembarang. Kalau di rumah gemuk cari yang kurus di sini, kalau di rumah kurus cari yang sini. Penasaran dulu, penasaran. Lanjut ya baru Penasaran dulu. Iya, iya. Penasaran duet dah. Kalau penasaran dulu. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Betul. Pak Haji jangan pulang dulu ya. Yo. Cek. Joget. Aku jadi penasaran sampai mati pun akan Jadi rebutan, sungguh mati aku jadi penasaran. sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang dia yang paling manis di antara gadis yang manis. Aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Joget. Semua orang gila padanya. Semua orang berlomba-lomba untuk menjadi kasih sayangnya. Bermacam-macam cara pun dilakukan, tidak banyak seperti perlombaan. Lalu belum bisa aku mendapatkan, oh gadis manis yang menjadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku
jadi penasaran sampai mati pun akan ku perjuangkan. Gandas, gandas, gandas banyak. Pilih, penyanyi semuanya mas, penyanyi semuanya, penyanyi semua dekat-dekat ini, penyanyi semua. Bersama Kalista Musik. Wasik. Didukung oleh video shooting Tresno Studio. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila mendalam rasa Kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Tidak usah nervous Pak. Wasik masih bersama New Kalista. Video shooting Tresno Studio. Asik. Sesakian mendalam akhir sebuah cerita, kini kau tak berdua, itu kenyataannya. bila tiada mengenal ada begitu dalam padaku, takkan mengingkari Janjimu. Bersama campur sarinya Indonesia. Kalista Musik. Kalista. Wasik. Setiap bareng video shooting Tresno Studio. YouTube channel Yang mau nyanyi dipersilakan, masih ada waktu Mbak Nisma. sekian lama ku cari dirimu kasih, terlalu waktu ku cari, kamu gagal asa sendiri. Wasik bersama Kalista Musik. Didukung oleh video shooting. Dan memang aku sesali Yang tak terjadi, kekasih yang paling ku sayangi, kini kan engkau latih. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Sekian lama ku cari dirimu kasih,
Risma mau nyanyi. Dipersilahkan, kita menghibur tetangga dan lingkungan. Lagunya Perahu Layar, Bung. Kenapa tahu lagu bahasa Jawa? Pernah di Jawa ya? Oh, mak, iya, oh mamakmu. Oh iya, Perahu Layar, ayo. Tinggal satu buah lagu baru waktu sudah menunjukkan pukul ganden 12. Kita istirahat dulu. Dipending dulu, besok akan dilanjutkan kembali. Ayo, Perahu Layar. Yo. Iya, goyang dong, asik. Ayo diikut Mbak Eka, disambung, dibantu. Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Hey, hey, hey. Yo kuncung ngasi gembira Seplera banyune sing gurung Angin manumpak perahu layar Ingin dan nonggo ke pariwisata Alun prauni wis banyu minala ora jamu-jamu karone sembuyu ngilangake rasa rumasu adi jawe jebule sore witi kelapa katong awe-awe prayogane beci bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe Yo kuncung ngasi gembira Seplera banyung sing gurung Ayo Supri kesini penutupan, Supri. numpak perahu layar Ingin dan nenggo ke pariwisata Alun prauni wis diundang banyu minala ora jemu-jemu karo sembuyu ngilangake rasa luka lesu adi jawe jebule sore witi kelapa katong awe-awe prayogane beci bali wae dene sesuk-esuk Yo ditutup. Terima kasih, satu lagu kerinduan berdiri semua baru ditutup karena waktu sudah jam 12. Ini request dari Bang Syuting campur sari Jukalisna didukung video syuting Tresno Production. Gambarnya bening, harganya miring, orangnya ganteng yang punya. Itu adiknya Mas Sarimo. Itu kerinduan baru ditutup, keri-keri tapi duan. Wasek Mbak Asri berdiri semua. Lagu penutupan besok akan disambung kembali. Gapai dasar berpikiran campur sari Jukalisna goreng malanya secara bersama. Wasek bersama Wanita Musik.
supaya kita dapat bercinta lagi. Aska Seperti dahulu. Oke, terima kasih kepada ucapkan kunjungan kepada tokoh masyarakat, lingkungan setempat, RT RW, kepada tuan rumah yang sudah mengundang kami. Tunggu bang Pak, sabar mau nyumbang lagu enggak Bapak? Oh, mau nyumbang lagu. Pak sabar mau izin enggak Bapak? Mau nyumbang lagu sini. Sini Pak. Hah? Oh sudah. Mau izin dan mari. Oh tidak. Oh ya sudah ya. Nah, ya terima kasih. Karena waktu sudah jam 12, nanti besok akan disambung kembali. Mari pulang marah pulang. Kita sayonara sanoyonara sampai ketemu lagi. Iya.